Kowe iki nyanyi yo nyuk. Wong kok ganggu. Kowe iki nyanyi ora ndang nyanyi kowe masalah. Lah diganggu terus oleh. Yo kan ndang muni ae. Mas. Oh iya. Mas gelang kalung wis tak doli. Malah didoli. Amarga kahanane lagi sepi. Perasaan lagune gak ngono kuwi. Tak go bayari angsuran siji-siji. Oh, lagune wong kita. Sing paling akeh bang